saiki piye karepmu? Apa kowe dadi bebeteng ing Siwa Duryudana? Apa kowe kuwi ratu serayan sing bakal ngundurke anak-anak Pandhawa? Ya ngono apa piye? Apa yen pancen Wa Duryudana wis duwe jago wiring kuning? Tegese Wa Duryudana wis tata-tata bakal ngukuhi negara Ngastina sak kukupane. Ya, yen ngono tak tampa ngendikane Wa Duryudana lumantar ratu jenenge Manik Maninten. Nanging kaya ucape Wisanggeni ora bakal mundur sejangkah. Yen Ngastina ora tak balake marang Wisanggeni, nadyan kudu nglanggar marang kodrating dewa. Anteni ning alun-alun Kurawa apa para putra sing tekaning pati Kakang Antasena nggih metu jaba yo tak tutke Mak Jelik Setyaki Siwanoman Kakang Gargaca Kakang Anturja napake kridaning begawan Kumbara Resi ning ketiwasan ni wah iki nek tak kandhani kuwi mesti kaget ana apa Kang Mak Jelik Setyaki Wanoman Kakang Gargaca Kakang Anturja mungsuh Kumbara Resi kena daya kemandene dadi lecone. Loh, dadi reca saiki? Iya. Weh, dalah. Kakang Narada, Kakang Resi kaneka-neka. Kaneka putra. Berkencang. Waduh. Kudune sing dadi nrada iki Petruk ora kok Bagong. Oh, ngeyel to, Gong, mau kowe milih iki ora. Wah, aku nek ora kami tuwane kayangan emoh aku. Oh, iya. Waduh, waduh, waduh. Ini mau dipati kok ngawur Bagong kok dijabut nyawane. Ayo balik ke. Balik ke Bagong ini adimu kok. Wis ben sengit aku. Dadi nrada kok ngerekasak ke. Mak urip. Oh, wis telek iya ora. Nyawa ya dijabut ora. Sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami sarawujeng andika Koko Prabu Manik Marinten wonten ing Praja Ngastina titik kelanggan sak mangke Koko Prabu Jimat sesembahan kula jagat oesane ngubur para wayah pro jagat inggih yai tansah pinangkaning kawidadan ing sami kala sawanipun ingkang raka ing awu langit wonten ing Praja Ngastina dinten kelanggan sak mangke menika nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna namung kemareng kula ngaturaken Pudias tawani pun ingin ngerokoki walau kelaturi nampi yayi ngaturakan panu ingin tanpa pepindan dini paduka kanjeng Koko Prabu Sampun kepada ngerawuh wonten Praja Ngastina Koko Prabu Manik Maninten Pamadario wonten timbalan ing adawu Bawaduna wonten timbalan ger dinten samangke mriku mumpung wonten Kakang Prabu Manik Maninten ingkang sampun dados sumitranipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana Prasojo kewolo kula ngawontenaken pasewakan agung rikelenggan sak mangke menika benih kelan adat ingkang sampun para pinisepuh badhe kula kanthi ngrembak babakan lampan ingkang sampun kepengker ingkang nembe kemawon kelampan dening ingkang putra Ngastina wale-wale menapa bilih kula nampi dhateng Nawala mongko Nawala menika kula wau sareng kula surasa tapak astanipun boten pangling Inggih menika anak kula atmajanipun para Pandhawa. Satring Drepsila geni inggih menika pun Wisanggeni. Wisanggeni kintun Nawala dhateng ingkang putra Ngastina bilih rikalanggan samangke para putra Pandhawa ingkang sampun kapandhikan dening pun Wisanggeni. Nedya nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun alitipun sak sigar semangka. Paman nedya namung Nawala saking Wisanggeni menika klebet anak kula piyambak nanging sareng kula manah-manah sareng kula pitang-pitang jebul Nawala ingkang sampun kula tampi menika ndadosaken pangraos kula boten jenak kula boten kepenak miwah raos kula boten tentrem manah kula boten jenjem rinten pantraning rati dipun bebida dhateng wayanganipun para putra Pandhawa ingkang badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun langkung-langkung dinten sak mangke Mereka dinten ingkang sampun katetepaken bilih pun Wisanggeni. Nedya nyuwun negari Ngastina lan kula kedah atur wangsul lan dhateng anak kula pun Wisanggeni. Paman miturut kemanggihipun Paman Patih hari sakniki kados pundi? Menapa inggih kula badhe nyamaringaken negari mereka boten ketang sak sigar semangka. Menapa kula kedah ngukuhi dhateng negari Ngastina? Kula suwun kemanggihipun Paman Patih hari sakniki sabab
menawi kula pitang upami negari menika badhe kula paringaken dhateng pun Wisanggeni. Nadyan namung sepalih tan wurung mangke dening para putra Pandhawa namung badhe kapisungsungaken dhateng para Pandhawa. Tan wurunga gesangipun Duryudana lan para Pandhawa menika sesandingan wonten negari Ngastina. Monggo radyan jagat menika sampun dados paseksen yen Pandhawa lan Kurawa menika sederek nanging tumrap Duryudana. Taunana Widanana nadyan nganti dikucir sirahe Duryudana, kula tetep nganggep yen Pandhawa menika satru mungguh ing cangklakan. Pandhawa menika mangsah kula. Kula boten nganggep menawi Pandhawa menika sederek kula tunggal eyang. Mila saking pamitang menika kula wau. Raos kula awel, raos kula grundel, kula boten ikhlas lan kula boten badhe lila menawi negari menika dipun kukup dening putra-putra Pandhawa ing kapandhegan Wisanggeni. Leres nggih. Menawi saking pamrayoganipun ingkang bapa ing kepatihan, para sepuh sampun nyami nyebataken, para kakek-kakek sampun sami paring dawuh wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sadumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi menika kedah dipun kekai. Negari Ngastina menika ingkang gadhah kagungan paduka anak Prabu. Gadhahi wewenang sawetahipun tumrap negari Ngastina. Nanging menapa wonten jamak limrahipun ing atasipun negari dipun suwun dening tiyang sanes teka paduka badhe maringaken menika angka setunggal. Ingkang angka kalih kula atur ing ngemuti dhateng kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten sekedhik cacahipun. Kurawa menika 100 cacahipun menawi ngantos negari Ngastina menika dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni sak kadang kadean. Lajeng para kadang-kadang paduka Kurawa menika badhe mapan wonten pundi nggir kula aturi menggalih. Ing atasipun Ngastina ingkang jembaripun kados mekaten kemawon kinarya papan cumandhaipun para sata Kurawa tasih kirang wiyar. Menapa malih menawi Ngastina menika dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni menika mangke lajeng saya rupak papanipun Ngastina tan wurunga para kadang-kadang paduka saya ngrekaos sanggenipun samil mapan wonten negari Ngastina. Paman Haryo kasinggihan mekaten. Mila menawi saking pamitang kula nadyan kedah mawi muncrating getih, nadyan kedah mawi putunging balung agengipun pecating nyawa. Menawi cara kula Wisanggeni sampun ngantos lajeng gadahi pakarti ing kados mekaten dipunemutaken. Dipunemutaken lancur-lancur Pandhawa, para nem-neman Pandhawa menika dipunemutaken. Ewadene dipunemutaken malah sajake mboten gega, tuwin wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Inggih kedahipun tiyang sepuh kados jengandika anak Prabu menika mentala dhateng lancur-lancur Pandhawa sampun nganggep bilih menika putra paduka piyambak. Mila ingkang saking menika nggir kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kepareng ngendika anak Prabu paring dawuh dhateng pun anak-anak Pandhawa menawi Ngastina sampun malih kok namung dipun malih nadyan sak pro sekawan, sak pro 6, sak pro 8, sak pro 16, sak pro 32 negari Ngastina kedah dipun kekai mawi utaing getih pecating nyawa menawi cara kula kados mekaten menika nggih. Nuwun sewu Dek Pate. Kakang Durna pripun? Nuwun sewu, nek kula ngandhake ampun lara ati sampeyan, ning sing jeneng wong ngomong kuwi gampang tinimbane wong nyambut gawe. Lho, kok sampeyan Kakang Penembahan iso ngendika kaya mekaten? Lho, nggih. Sampeyan iso dakik-dakik matrosanipun anak Prabu Duryudana nek negara Ngastina menika kudu dikukuhi. Nganggo pecahing dada muntrating ludira, nganggo pecating sukma. Menika nek wong ngendika menika kepenak wae, merga wong ngomong iku paitane mung cangkem. Nggih. Dados beda karo wong nandangi. Sampeyan iso ngendika kaya ngono sebabe apa? Lho, mestine Adipati wis ngerti. Conto lupiya lelakon sing wis kelakon. Mang pikir, mang pitung. Marambah makaping-kaping para Kurawa niku adu arep karo anak-anak Pandhawa. Mongko pendak-pendak padha gejegan, pendak-pendak padha bentak sirah, adu atau sing balung leting kulit. Kurawa niku dereng tau iso menang karo anak-anak Pandhawa, karo Wisanggeni, Antasena, Gatotkaca. Kurawa meniku mesti tansah bubar mawut ora karu-karuan, mesti bubar barisane, torto bali mesti padha lara kabeh niku Kurawa. Lah kok sampeyan iso ngandhakake nek negara Ngastina dikukuhi nganggo pecating sukma muntrating ludira menika, kula tak takon, manggo sing manggul-guling Ngastina niku sapa? Mangkir mbiyen Kakang Durna sajake kok ngeboti para anak-anak Pandhawa. Kula mboten jeneng ngeboti para anak-anak Pandhawa.
Neng lakon iki sing dikendhekake dening anak Prabu Duryudana niku ketoke sepele. Neng bakale dadi gawe. Amarga neng nganti Kestina menika mangke mboten dipun paringaken dening anak-anak Pandhawa. Dateng anak-anak Pandhawa, kula saged mestani nek wisanggeni mesti nesu. Nesune wisanggeni tan wurunga ngetakwe para putra-putra Pandhawa supaya gebuk perang wonten negari Ngastina. Lho menika mang penggalih riyen. Neng nek negara Ngastina menika dipun paringaken sepalih, kabeh bakale tentrem, kabeh bakale ayem, kabeh bakale rukun. Ketok banget le sampeyan niku mbembelani para Pandhawa, ketok sampeyan niku ketoke lahir teng Ngastina ning batin sampeyan dedeple kali para Pandhawa. Oh, ampun kaya ngoten Dipati, ampun kaya ngoten. Kula niku jejering pendhita, kula niku brahmana. Nek sak isa-isane ngatasé kula menika jejering brahmana ya gayuh kerukunan, gayuh katentreman. Tur malih Pandhawa menika murid kula, Kurawa murid kula. Endi to ana guru sing seneng muridé padha regejekan? Endi to ana pendhita sing seneng siswane padha bentak sirah? Mesti mboten wonten. Kuwi buati kula niki, Dek Pati. Nek Kurawa nganti do gelut karo para Pandhawa, Kurawa nganti do gelut karo anak-anak Pandhawa niku, ati kula sing keloro-loro. Sinengguh doh nyono cerak nyono, Begawan Durna niki dadi guruning Pandhawa lan Kurawa, ora iso nuntun marang katentreman, ora iso nuntun marang karukunan. Ngoten Kakang. Nggih. Saenipun miturut Kakang Perembahan Durna, supaya Kurawa mangke aja nganti bentak sirah karo anak-anak Pandhawa. Apike negara Ngastina. Nek cara kula negara Ngastina dikekke separo pun. Nek diwenehke separo Kurawa mapan wonten ing pundi? Anak Prabu Duryudana menika nalindra sugih blegedhu brewu. Jagat menika mboten wonten ing kengimbangi kesugihanipun anak Prabu Duryudana. Nek wing yasa papan yasa nggon kanggo para sata Kurawa kuwi angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kon yasa papan kanggo papaning para sata Kurawa. Kula kinten saged, Ger? Menawi namung udu bondo kadonyan kemawon supados nambak pecahing dodo muntrating marus kula kinten menawi cara kula awrat anggenipun badhe ngelampahi peperangan kalian para putra Pandhawa tinimbang panjenengan yasa papan kinarja cumandha ing para sata Kurawa. Nggih. Sedaya pangandikanipun Bapak Durna paman Patih Harya Sengkuni badhe kula limbang salebeting manah kula. Nanging batos kula awal, batos kula ngrundel menawi kedah nyaosaken tahi maringaken negari Ngastina dhateng wisanggeni sakadang kadean. Nuwun sewu, Nger. Ingkang dadosaken paduka menika awal, ingkang dadosaken paduka menika ngrundel menapa? Tur dasaripun paduka anak Prabu menika tasih lenggah dampar minangka dados nalindra wonten negari Ngastina. Panjenengan tasih sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Negari menika namung dipun palih. Wisanggeni mboten badhe niat gadahi niat ngembari dateng pangaos paduka anak Prabu Ngastina. Oh menika nggih saestu sebab kula menika ngertos watak wantuning anak-anak kula para Pandhawa, langkung-langkung kula menika ngerti watak wantune putu-putu kula anak-anak Pandhawa. Ikhlas sabar nerima nampa apa anane. Menawi panjenengan maringaken kula kinten badhe nambak badhe pinten-pinten jumawahing korban saking para sata Kurawa miwah saking putra-putra Pandhawa anggenipun badhe nglampahi perang menawi paduka anak Prabu awal tumraping negari Ngastina. Yayi. Saking mamane gripun ing ngroke ngawongga jebul pemanggipun Bapa Penemban Sukolyo menika kula rumajeng. Kula cocok miwah kula matuk mboten ateges kula menika jireh getih wedi mati. Jejer kula menika dados senopati nanging sanget nyaman ing atasipun para sata Kurawa nanduki dhateng tingkah lampahipun para nem-neman Pandhawa ing badhe nyuwun negari Ngastina. Mlenging saking menika kinarya nambak badhe dumawahing korban ingkang sakalangkung kathah. Mesinipun paduka Yai Prabu kedah ngiklasaken ngiklasaken negari Ngastina mboten ketang namung sepalih. Kula kinten menika kanthi cara mengaten menika paduka Yai Prabu mboten badhe kewirangan saking pokal gawenipun para putra Pandhawa. Yai, Yai Ngastina. Nuwun sewu. Yai Prabu menapa kinten ingkang raka ing awang langit dipun keparengaken sumela ing sami pangandikan. Kakang Prabu, marik-marinten kula sumanggaken. Lereking pirembagan wonten ing pahaman datu ya kelenggan dinten sak mangke menika mboten sanes kejawi namung Yai Prabu Ngastina anggenipun kodhong penggalipun menggalihaken babakan para putra Pandhawa anggenipun kepengin nyuwun negari Ngastina. Yai rinembako sedalu tawi sedinten muput mboten badhe wonten kerampunganipun awet bentening pemanggih malah saya dadosaken kodhong penggali paduka Yai Prabu Ngastina mila ing saking menika kinarya nambak badhe kataing pirembagan pirembagan ingkang langkung kathah tinimbang dinten sak mangke menika. Yayi menawi namung wisanggeni kemawon kapasrah kok dhateng ke ngroko ing
ngawak langit Purwa Prabu Manik-Maninten. Menawi mangke wis anggeni kordo, wis anggeni badhe nyuwun negaring Stina sakukupanipun utawi namung sepalih. Kula ingkang sagah ndadaki dhateng kridhanipun wis anggeni, kula ingkang sagah ngembari pangwaosipun para anak-anak Pandhawa. Menawi kula mboten saged nyangking mestakanipun anak-anak Pandhawa katur paduka Yai Prabu Ngastina. Gunane apa kula dipun sengakaken ngaluhur dadi kadang werdaning Ratu Ngastina? Menika nyayaturipun ing Raka Manik-Maninten. Sidhem jroning pasewakan Wadyogong tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lerwu sing duka cipta ger putih mandana raras ing ong sidhem dening pasewakan nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun nata ing awal langit Prabu Manik-Maninten sekedhik akarya lejar penggaling sanata ing Astina Prabu Duryudana parandene mangke tasih katingal kodeng jroning galih nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring wing aganten wardu jarwa kerja kena durung abang durung manding basaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa ta kemping mriku seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan saka rangke gajah medhot saka wandilan kejawi namung sowanipun satreng grep sila geni Bambang Wisanggeni nalika semanten kadherekan ing Raka Bambang Antasena minggah datulaya karya cingak kang samya mulat mangrun baing para kawula kanca pihak piyak ana daya minggir so dalu dalan wene dalan so Kawalario wonten dawuh nggih kula sampun matur bilih menika dinten ingkang sampun katetepaken kula kedah atur wangsulan dhateng anak-anak Pandhawa Ndoro tasih ucap kula menika mboten pangling Wisanggeni ingkang sowan wonten negari Ngastina. Ila dalah ngatos-atos lungkir. Nadyan menika lari ndugal kewarisan nanging lantip ing panggraita pinter ing samukawisipun. Menawi rembakan sampun ngantos keterucut mangke mindak bondo kalan ninggir. Nggih, paman nyuwun pangestu. Inggih. Panggeni. Padharja saprapta mungkir cah bagus anakku Wisanggeni. Antuk pamujining Siwa Duryudana. Selamat tekaku aku ngatur kesembahku katur ya wa. Ya, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana. Ya, ndak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni selamat tekaku aku ngatur kesembahku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi nggir dawah sami-sami. Putuku nggir, putuku wong gagah. Putuku wong jlonet. Wisanggeni kowe padha raja sak praptamu nggir, cah bagus. Eyang Durna iki, aku eyangmu. Slamet tekaku aku ngatur kesembahku katur ya, Yang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Prayogakno nggonmu lungguh. Wisanggeni, iya. Simbah Durna kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngastina. Nggir, anakku cah bagus padha raja sak praptamu. Siwa Basukarna, slamet tekaku aku ngaturke bekti ya, wa. Iya iya, prayogakno ya nggir bocah bagus. Sopo ingkang ngetutake kelawan lakumu Wisanggeni. Ora ana lek kejaba amung kakangku sing tak tresnani ya kuwi Kakang Antasena. Antasena. Bocah bagus Padharaja sak praptamu. Pangestune Pak Di Duryudana slamet tekaku aku aturke bektiku katur ya Pak Di. Ya tak tong. Wis tak waca kabeh wis cetha. Nah, yen ngono cetha. Siwa Duryudana wis ngerti apa sebabe lan apa wigatine dene Wisanggeni sowan. Monggo miturut nawala ingkang tak tulis mau telung dina Siwa Duryudana tak caosi wektu tak caosi kamardikan supaya menggalih babakan nawala ingkang wis diaturake. Monggo wektu dina iki wancine wis ngancik telung dina. Lah, telung dina iki nggonku sowan arep pengen nyuwun pangandikaning Wa Duryudana, pangandika wangsulaning Wa Duryudana kepiye? Aku tak nyadong dawuh. Nek pancen negara iki tok paringake kanthi ikhlas wutuh, aku ngaturake panuwun.
Neng upama mbok paringake separo, aku ora bakal njaluk utuh. Upama mbok paringake separo, aku ya matur nuwun. Pondene ora mbok paringake, ngestina mbok kukui. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Wisanggeni ora bakal wangwang, ora bakal wedi nyawang Senopati negara Ngastina. Yen perlu tak kenceng Bratayuda. Tak gege mangsane, tak gelak wancine Bratayuda tak dadekke dina iki wa. Jagat Dewa Bathara. Pripun paman? Lah monggo kelasa digulungi gek lunga mawon. Ngrekoso nek kalih bocah kados mekaten menika nggir. Tan wurunga mangke nek wisanggeni niku kagel atine mesti terus nesu, nek nesu malah saya bebayani. Ning apa kelakon kula maringaken negari mriku dateng bocah-bocah sing sak anak kula menika wantun nyuwun negari. Lah menika ingkang dadosaken perkawis ngaten menika. Wilenging saking menika dipun rembak ingkang langkung wigates nggih. Bisa geni. Apa wa? Kabeh nawala wis tak waca. Lan wektu dina iki rasaku isih bingung. Penggali awakmu Duryudana isih kodeng, kudu kepiye ingkang tak lakoni? Lho. Kok dadak bingung iki ngopo? Siwa Duryudana mung kari paring wangsulan, paring pangandikan rong perkara. Misang geni, ngestina tak paringke karo kowe ning ming sak sigar semangka nggonen mukti kowe sak kadang. Aku wis nampa, aku wis seneng. Ning yen nganti mengko siwa ngendikake wisang geni negara tak kukui. Lah kang mula kuwi aku tak metu njaba tak tata-tata samapta ing gati sawijining diri karo para kadang ngecak perang ana negara Ngastina. Rak ya ngono to Kakang Antasena? Ha, wis cocok. Ora usah dadak dikalang-kalang. Wong Ngastina iki nek jak-jak rembugan dikalang-kalang ora urung mung golek penake dhewe. Wis ngono kuwi. Nek dikekke matur nuwun, nek ora aku sing maju lak jotosane ni, jos melang. Aku ora wedi karo wong-wong sing do lenggah nang kene iki. Sing nang isore wa Duryudana kae po, saya aku ora wedi. Iki po sing gurune bapakku Werkudara, bapakku wedi ya ben ning nek aku kon ngajar, tak ajar saiki gelem aku. Hus. Sing apik Antasena, aku ki mbahmu. Simbah rak pernahe kowe karo bapak. Ning nek perkara siji iki ora ana wong tuwa, ora ana anak, ora ana simbah, ora ana putu. Nek Ratu Gusti Muramen iki negara Ngastina, kowe barang katut tak luputke. Ngendi kecekel? Oh, tak ingel-ingel, tak ula-ula dawa. Ngger, dipun paringaken ke mawon, Ngger. Oh, kula kok tratapan. Mangke nek ngantos-antosina menika duka, nesu terus kula digoleki, oh, ngrekoso. Kakang Durna mbok aja jirih to. Sampeyan iki jare biyen nom-nomane satriya pengpengan, satriya sing ora ana sing ngalahke kok bareng tuwa kok mung ditantang karo bocah kaya ngono kok. Bebujuk anak Prabu supaya maringake negara menika sampeyan pripun. Ha niku rak dekno mriyen. Saya tuwa rak saya ringkeh. Ah, wong tuwa kaya ngene mungsuh cah nom-noman kaya ngene iki wajan. Ngrekoso. Wis, mengkari kuwi ni. Wis ge wis. Kuwi ndang desek rembug karo Siwa Duryudana. Nek ora tok desek iki engko ndak malah kokean perkara, kokean gunem tanpa guna, kokean ceramah, kokean omong-omongan, kowe ora sida entuk negara ming dijak omong-omong. Mergo aku ngerti watake wong Ngastina iki akal ukil, licik ngungkuli kancil. Wis gage. Wo, ge wis. Siwa ngendika diparingake apa ora? Nek ora, aku tak tata-tata ngecak perang negara Ngastina. Nek nak diparingake, aku matur nuwun. Kudu ana tapak asta. Kudu ana tandha layang kekancingan nggonmu maringake negara Ngastina. Ning yen ora, wah, aku ora wedi yen to mungsuh Senopati negara Ngastina. Kuwi ucape Wisanggeni. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondrandir. Hidup nyomangolon coko wadana nirom beranang. Ing pong kusik to aja kesusu nggonmu rembugan babakan negara. Paripaksa aku bakal medhot apa kang mbok ngendikake Raden Wisanggeni. Lho iki sapa iki? Iki sapa lah kok nyambung rembug rembugan negara Ngastina? Eyang Durna iki sapa? Oh, kuwi sumitraning anak Prabu Duryudana. Kadange anyar anak Prabu Duryudana wis dianggep kadang werda, kadang tuane anak Prabu Duryudana Narendra ing awu-awu langit.
asmane dijuluke Prabu Manik Maninten. Wah, oh, lah dalah, Kakang Antasena. Piye? Wis ngurung jago wiring kuning, mulane kok tak takoni perkara kok ora ndang cekat-ceket kuwi nunggu gone maju jagone to. Ora sawedi. Jago wiring kuning nek kowe isih karo Kakang Antasena arepa kadang dewa kendhita yot mimang aku ora wedi. Bagus. Engko nek iki nesu tandang ngono ya, Kang? Ya. Lho, tak kowe ngopo? Lho, aku ketua iki tengok-tengok. Oh. Ya wis, heeh. Gelem ya? Ya, gelem. Iki sapa? Takon karo aku nang ndreng awu langit Prabu Manik Maninten. Kowe wis anggeni. Ya, dasar para nyata. Kowe ingkang ngatur nawala marang Yai Prabu Duryudana babagan negara Ngastina. Pancen tak dodho, kowe arep apa? Wis anggeni. Apa? Wong kang nerak pacak nerajang perbatang iki kaya kowe kuwi. Kowe nerak pacak nerajang angger-angger ora ngerti marang angger-anggering pernatan negara lan ora ngerti marang angger-anggering kadewatan. Kok kowe iso kandha aku ora ngerti angger-anggering kadewatan dasarmu apa? Kowe ngerti apa ora? Ngastina kuwi ana critane dhewe, Ngastina kuwi besok ana lakone dhewe. Baine negara Ngastina kuwi kudu ditandani nganggo perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perangnya antaraning Kurawa lan Pandhawa. Kuwi katandha sapa kang menang kang bakal ngukup negara Ngastina. Dadi Ngastina kuwi ora entuk dijaluk dening sapa wae. Kudu ngenteni tumapake wahyaning mangsa kala perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi engko sepisan. Angka loro Ngastina kuwi mung iso dirembuk antaraning Kurawa 100 karo Pandhawa 5 cacahe. Wong jabane ngrangka ora kena ngrembug perkara Ngastina. Wong Pandhawa ingkang rembug karo wong Kurawa, wong jabane ngrangka ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Krungu ora kowe? Kosek. Yen kowe kandha wong jaba ora kena ngrembug negara Ngastina, Ngastina sing ngrembug mung Pandhawa 5 karo Kurawa 100. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe kok iso ngucap kaya ngono kowe iki? Kowe iki wong endi? Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, Pandhawa ya ora. Kowe iki mung wong delok. Ngono? Kowe iki wong jabane ngrangkah. Lah saiki bareng Wisanggeni. Wisanggeni kuwi sapa? Wisanggeni kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Janaka kuwi peranganing Pandhawa. Dadi aku melu ngrembug babagan negara kuwi sakwestine. Kulit dagingku kuwi ana sambung rapete karo pepunden Pandhawa. Piye ne? Jotos saiki apa? Kosek Kang, kosek. Selak ra betah aku. Kok ora ngemoco layang kabar. Wisanggeni iki anak Janaka, mula duwe sambung getih karo para Pandhawa. Kon melek mripate kae. Antasena anake sapa? Antasena iki anake sapa, kowe ngerti ora? Antasena iki anake Werkudara. Arep Werkudara kuwi satriya wong pengpengan ning duwe anak Antasena kuwi wae bocah kocluk, bocah pekok. Malah ngelek-elek ora. Lah tak kon ngunggul-ngulke aku malah dindlepke sak kayange. Neng arep kaya ngono kuwi ana sambung getih karo para Pandhawa. Kowe nek omong karo Wisanggeni dipikir, kowe nek omong karo Wisanggeni dipikir aja mung waton omong, mengko ndak kuwolak-walik ukaramu. Putuku wis sepeleke. Terus ger, terus. Bocah kok mung arep dikalahke nganggo guneman, ora iso. Wisanggeni iki cah pinter. Wisanggeni iki cah cerdas, Wisanggeni iki cah lantip panggraitane kok. Bener nek kowe ngrembug perkara negara Ngastina. Mergo kowe duwe getih tumraping Janaka, kowe duwe alur getih kalan para Pandhawa. Bener, Ger. Wis ngono kuwi, bener. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sampeyan niku melu pundi? Loh, anu, nggih, anu melu anu pundi kuwi? Kula nderek Ngastina. Lah kok malah ngojo-ojoi kalih Wisanggeni niku pripun? Loh, niki bocah e nek ora didombani, ndak alit atine. Eyang Durna rasa dombani karo aku wis gedhe atiku. Saiki piye karepmu? Apa kowe dadi betenging Siwa Duryudana? Apa kowe kuwi ratu serayan sing bakal ngundurke anak-anak Pandhawa? Ya ngono apa piye? Wah, yen pancen Wadrudana wis duwe jago wiring kuning. Tegese Wadrudana wis tata-tata bakal ngukuhi negara Ngastina sak kukupane. Ya, yen ngono tak tampa ngendikane Wadrudana lumantar ratu jenenge Manik Maninten. Nanging kaya ucape Wisanggeni, Wisanggeni ora bakal mundur sejangkah. Yen Ngastina ora tak balake marang Wisanggeni, nadyan kudu nglanggar marang kodrating dewa, tak anteni ning alun-alun. Kurawa apa para putra sing tekaning pati? Kakang Antasena, piye? Metu njaba? Yo, tak tutke.
tintrim meng ketekan wisanggeni karo Antasenae do ora ana sing kemecap. Lho, rak sajake kok malah seneng nek Ngestina iki kocar kacir iki sajake malah seneng. Lho, mboten ngaten, Dik Panting, mboten ngaten. Kula niki gumun karo tiang-tiang Ngestina, kula niku gumun karena anak Prabu Duryudana. Mboten kados-kados nalika wisanggeni dereng dateng wau, wah, gunemane kaya kemewat, kaya ngregem jimat, kaya wani dilat wesi abang. Sedumuk batok senyari bumi nadyana mung sak jembaring batok senyari jembaring bumi Ngestina kudu di kukui nganggo pecahing dodo muncrating ludiro sampean barang wawo omong nopo ngarep wawo omong nopo kalau tak takon kudu di kukui kedatipun kukui nganti meledaking dodo barang wisanggeni teko perembak perembik raineng suarane. Nggih, kula akoni Kakang pancen kula ati kula tap-tapan derdek was lan sumelang. Agene men ketekan wisanggeni men derdek. Saya menane ketekan wong nagih utang. Wah. Nggih, malah ora wedi wong kula iso semaur. Yai Prabu wonten dawuh. Dinten sak mangke kula nyuwun pamit. Sampun ngantos para Kurawa miwah paduka Yai Prabu ingkang rumembyahaken asta jangkahaken sukun Renggalange Wisanggeni. Cekap ingkang raka ing awu langit ing sagah nyangking mustakanipun para putra Pandhawa. Kakang Prabu, kula suwun sampun ngantos namung kakehan gunem ingkang tanpa guna. Kula suwun bukti nyatanipun inggih kula mangke ing badhe bidal ngaturaken mustakanipun para Pandhawa. Nanging kula suwun kekelempakan ing Wadyabala man ngawau langit ingin mboten sepinteno mugi dipun sengkuyung dening para Kurawa ingin manunggal kan Wadyabala ngawau langit supados bondo tanganipun para putra Pandhawa. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Prabu Manik Maninten. Wisanggeni anggir Antasena ngantos semengklungen ingkang wau ing kendhali soto anggenipun ngarantu dhateng rawujeng andika anggir kados ngenteni silem ing palawa gabus kumambanging sila kresna kepareng kula cumadung dawuh nggir Yayi Wisanggeni piye kabari Yayi Wisanggeni piye kabari nggir kula ingkang paman garba ruci nyadung dawuh Siwanoman Kakang Garukaca Kakang Antarja mak cilik Setyaki waktu dinaiki aja mbok kendhone nggonmu dandan nanging malah keporo kencengono. Merga cetha yen to Duryudana ing Ngestina ngukuhi negara Ngestina. Malah aja padha enak-enak aja mbok anggap mungsuhmu mungsara para Sata Kurawa nanging iki Ngestina ngurung jago wiring kuning jenenge Prabu Manik Maninten. Mula kang saka kuwi jumbuh karo apa sing tak aturake marang rupa pundin kabeh. Yen to Wisanggeni ora iso ngukup negara Ngestina sak kukupane trimo tak gecak perang. Mula wektu dina iki ucape Wisanggeni bakal tak lakoni barengipun anggir Wisanggeni kados pundi. Sanoman tak jaluk aja negake marang lakuning para putra Pandhawa. Ampingana sarta Ayamanawa. Nggih. Lajeng kula kedah kados pundi nggih? Mangkat nyakati negara Ngestina. Yen pancen wong Kurawa wis padha samapta ing gati sawijining diri ora usah dadak wedi. Mengko yen ana apa-apa ingkang tumanduk marang Siwanoman tegese ana welak ing Jawata utawa bebendu ingkang tumiba marang Siwanoman Wisanggeni ingkang nyangga. Mekaten nggih. Iya Wanoman, menawi kula mekaten kula kantun nderek. Menawi sak mangke dipun marangaken nyaketi negari Ngestina dinten mangke kula bidal kalian anggere Garukaca anggere Antarja menapa dening Yayi Mas Setyaki. Yen mengko sing maju Prabu Manik Maninten aja ana ingkang wani napake kridane. Cukup Wisanggeni ingkang bakal napake kridane Prabu Manik Maninten. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Monggo nggih anggir Garukaca Siwanoman ayo tak derekake Siwanoman. Ngaglah kaya ndo mentang kaya gendewa. Setyaki dasar para nyata. Kowe gerangan rasa melu-melu karo pakartine ing para putra Pandhawa. Hingga mesine aku ngayomi marang putra-putra Pandhawa.
Mula tekaku ana ing negara Ngastina iki dadi cucuke ngajurit. Minangka dadi wakil ing para putra Pandhawa. Kurawa, mbok gongkoki gamanmu, mbok gulungi gendheramu apa ora? Ngastina ora nduk perengake marang para putra Pandhawa jatakon dosa. Kurawa tak babati gamane. Wah, keparat. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Ora sakukan bebangal Kartamarma yen pancen wani ngalno dadamu. Kenceng Brontayuda dina iki. Ayo iki senopati ning para putra Pandhawa ora minggat. Kakon tak tebak dadamu utung igamu Sirna Margalayu. Glitho ndasmu randha bojomu selawase urip keparat.
ya. Anoman dasar kula nyoto. Ayo ambyak awur-awur. Ora meneh ki negara Ngastina klakon dadi sekaran jinggo. Wah, jebol dada mati kowe. Oh. Mudyar. Oh. Ammo cencaki tak tonyo mundul Anoman tak tonyo mundul Balekanta Cina kok tak umbul kok tak dupa kok bales dupa rumangsaku kok kaya arep wong dadi wong menangan areng apa mecicil ula nek si Anoman mak cilik Setyaki iki wis sepuh nek gelut ming pisan nek pindho wis ora kuat. Apa? Mula diganti sing nom-nom kaya aku. Yo, Pak Di yo. Mungsuh aku jandun. Wah, ulah nek mungsuh kowe aku. Anane aku kok. Wah, kowe nek gelut ngawul kok. Ulah emoh. Amon Slamet. Ayo iki lho mungsuh iki lho. Neng kene wae, neng kene wae. Wah, wis. Yo. Kowe tak naik keludangan ngantem sik. Sing sak banter-bantere. Engko nek kowe apa-apa? Males. Lah kuwi aku mah. Lah piye wong gelut ora entuk males ki piye? Yo guys. Ki selak ngoyak ayo guys. Cemplok dadamu. Yo cemplok guys. Tangan tengen kubulan. Yo. Tangan kiwa lumah makan. Oh iya. Ya anu lumah jaket. Sakarmu lemu sumbar ayo gawes. Mati jeneng aku tibakno. Ngono kuwi wong gluti kendel ngono kuwi. Iya, siap. Yo wis tibakno. Modal kowe. Iya. Monclot siamu tibakno. Mati jeneng aku. Iya, wis tak kendelan. Pak Di kendelan to. Oh, aku wae padake. Ayo. Yo, mendelik mlipatmu. Iya wis. Yo wis. Mangap cangkemmu. Iya, ya wis. Gek ngantem. Aku wedi. Kok wedi ki piye? Engko nek kowe bales. Ayo genah bales wong jeneng gelut kok. Modal. Edian. Piye lacane? Ngantem urung e kowe. Bu Haji geli ngece. Ayo wis to ya. Kerasane kaya urung e. Wah, modal kowe. Modal kowe. Modal. Nggawa gaman ngono. Lah nggawa aku. Ya nyilih-nyilih sapa? Moh, ngene iki wae tangan kocong. Nah, aku nggo gaman, aku mbacok kowe, kowe lembaras mbacok. Modal aku. Ya wis, rasah nggo gaman ya lacah ngene iki. Puh. Puh. Aku entuk bales. Ya kunci aku main tutuk sik. Ya. Aku engko pisan wae ning tonjo. Aku wis ngerti kok. Moncrot, moncrot, moncrot. Wah. Edian. Lha apa-apa ya? Biar mbakmu nyedam apa itu?
Kowe dicucuki wong kok gak popo gak ngrasake lolo babal blas. Aku ki Pak Demo, aku ki wong tuamu. Dok kono telak kono saka kono adoh mlayu mlene mengal golek mungsa, pamleku meng golek jeneng supaya ditonton para conto kula kuwi. Aku ketok nek wong pengpengan, balang mungsa kowe kewirangan. Ayo, aku balesen legane atiku, ora bakal tak tamengi dodo, mrene tak pamengi gigel legane atiku. Aduh. Aduh ya ampun. Aduh. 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 Astagfirullah. Aduh. Lolo tenan iki. Aduh. Pecah ku Roman. Mungsuhe sapa? Ih, mangsa kula Sencaki. Lho, Sencaki melu anak-anak Pandhawa? Nggih, Mas. Kula sumanggaaken. Piye, Mas? Kawon menemban. Wis ora sembodo karo nek mlaku ning ngarep dhewe. Kaya ketua. Kaya pimpinan. Mungsuhmu sapa? Sencaki. Oh iya, bener nek kalah. Sampeyan bareng krungu omongane Kartomarma muni Sencaki kok mak pleret. Mak pleret e? Nika lengganan e kali kula. Nggih. Kulo semanggaken. Kaya mau nggawa tumbak-tumbak kulo saut Sencaki nyaut godo. Tumbak di sendal munggah. Godo temomo ning buathuk, pres. Pindhone nggon cengel nganti salto. Nggon bongkokan iki diwantem diel mumbul sabet godo sak kayange, Man. Wah. Sencaki niku cilik ning awake saya sentosa, saya sentosa. Saya digdaya. Metu getihe ora? Nggih, nggen batuk. Bopo? Tambah nih, disalep. Oh iya. Nganggo cek aku apa? Nopo gadah? Loh, menitak turun lagi apa-apa enggak banyak. Matur nuwun. Diwaca. Oleskan sebelum dipakai. Loh. Ngon aku kelarung dan kue-kue. Kue khusus ya kue. Pejah kula Man. Surtayu. Nggih. Mati kula mongsomo anoman barang tumut. Weh lah mula wis anggene gembelo sirahe. Gleleng pacake anoman barang melu. Inggih Man kula sumanggaaken. Wah banting mriku, banting mriki. Cokot kuping kula. Perang Wadul. Welo. Nyepeleke sampeyan niku. Mungsuhmu anoman kalah kali kula. Weh. Sencaki lagi metungul sabet sirahe modal. Terus aku mundur. Mungsuh wong pekok. Sapa? Antacena. Mak bedungus kula antil gak kontal-kontal, Man. Nganti gamelane cuwuk. Heh. Gamelane cuwuk. Cuwuk iki blenti. Mandeg. Nggih. Tantang kula. Kula antem duadane ping 50 buntet. Sanu Antacena gak popo. Waresen aku legane ngatiku. Bles. Sikil Antacena teng cangkem. Kowe ngletak no. Lolae padake. Oh, terus pindho ninggon ngaut tangan jambak lambute antil bles. Terus sing telakil kula dicandak sirahe pepetke nggon lemah. Set, Antacena kok gak ngantem-ngantem. Terus jebul sing ngantem dudu Antacena, Man. Oh, sapa? Niki wonge. Oh. Tangane gedhene lah jamak. Acem ngewangi Antacena. Lah kowe Kurawa kok sengara diwangi ora. Nek cara aku isin Antacena iki sak anakmu kowe pak dene kok kalah karo bocah. Nek aku isin, kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin go melem ilang. Ngopo dadak isin? Ambo sampean iku pisan-pisan maju. Kula mung dawuh. Dadal kula tak nonton cengkune niku nek gelut kaya ngopo. Ana mung paitan omongan wae kula ijo. Dadi patih terus le, kae pateni kae jotosi kae dilangket kae dibondo. Ijo wae. Paitan cangkeme. Nek cara kula maju, tandangi dhewe, kula tak ndelok. Sengkune niku tandangi kaya ngapa, ora cak penake dhewe.
nek kula pikir-pikir kok omongane Durmagati kok cocok nggih. Cocok napa? Sampeyan niku mbok pisan-pisan maju ora ming paitan omongan tok. Niku Durmagati arep wong rada kurang saon. Ning omongane bener. Sepriki kula nyawang sampeyan kok menganane ming dawa-dawa sapenake dhewe. Ambo jajal pantes sengguri kena maju musuh anak-anak Pandhawa kira-kira menang apa kalah? Iso lho di, upama kowe iso menang karo anak-anak Pandhawa niku iso, nek mangketoke Jaya Kawijayan guna kasantikan sampean. Ora mung dawa-dawa. Niku arep wong bodong niku ning ngerti akale pinter, nalar. Iso ngunekke sampean kaya ngono wong nyatane Bagawan Drona ya meruhi dhewe sampean nek ngetakwe para Kurawa ya ping dawa, ngetakwe Kurawa ya ping dawa, ora tau nandangi dhewe, mang tonton, mang delokke kaya ngias karo Patih Sengkuni parat. Arep ngopo, Mbah? Mboten apa-apa. Kok melayu banter banget. Sajai arep nesu, mboten nesu sing arep ku nesu wae apa. Wong tuwa ringkih, kaya ngaten kula maju perang ya kalah karo putu-putu kula. Terus ning ati kula kok lara. Dunake Durna Patih Sengkuni sane ming dawuh, dewah dawuh. Aku nyipati bola-bali nek Sengkuni iki sane nglumpuke Kurawa dawuh, nglumpuke Kurawa dawuh. Ning ati kok lara rasane. Terus mbak kula nyuwun tulung, Ger. Njaluk tulung apa? Kula mang bobong mang uncalke ning tulung mang penerke cengele Durna. Kula njelokane saking mriki kok sajake kaya ngece karo Patih Sengkuni. Lah engko nek Eyang Durna mati mboten kula nganggo duga-duga, Ger. Paling ming opname. Mboten ajeng tekaning pati. Pun to. Lara ati kula. Oh ngono, Mbak. Nggih. Yo, nek ngono aku manut. Ning kudu bener lho Gair, ampun ngantos meleset. Ora lak bener ki Mbak Jo kuwatir. Ngembi karo Patih jejeg cengle modar. Aduh mati aku. Aduh mati. Dek Patih kene napa Dek Patih? Antasena keparat tenan. Kula lagi gelut tak antem ora apa-apa, kula dicandak bangkean kula duncalke. Niki mau sene bani kula sampean to? Lho, kula ning bani sampean to? Nggih. Aduh, ya ngapunten Kakang Penemban. Ora sengaja kula diuncalke Antasena. Sampeyan pun gelut? Mbun. Kok kula ora weruh? Sampeyan ora ngematke kok. Tekan iki Antasena tak antem dadane dies. Terus kula candhak bangkean kula duncalke, sajake welas kali kula wong tuwa. Jebul tiba kula wau nibani sampeyan to. Nggih, Dek Pati. Aduh, nyuwun ngapunten Kakang Pun. Sewu-sewu kalepatan kula nyuwun pangapunten. Mboten apa-apa. Ning mboten sengaja to? Mboten, mbok sumpah. Ora arep kula kok nglarani kanca dhewe ora sengaja. Nyuwun ngapunten. Mboten apa-apa. Linepuring dina riyadi menika. Estu lho, ampun mangkel atine. Mboten wong jeneng ora sengaja kok mangkel. Lah kejaba nek sampeyan niku sengaja. Niku kula mangkel. Lah nyatane ora kersa sengaja to? Mboten. Estu to? Mboten. Yakin? Yakin. Neng kok bener ge? Anggo lagi ora ngerti. Kok iso bener ngonten lho. Mongko keh papan jembar kok tibani sampeyan iku. Kula nyuwun pangapunten. Ki mboten napa-napa nggih. Pun sing ana dibuang sing becik digoleki. Nggih. Nyuwun pangapunten. Tenan mboten sengaja kok. Kula kok ya kepengin perang di Pati. Oh. Pengin maju. Are nyoba anak-anak Pandhawa. Barangipun pun ampun kakehan gunung tanpa guna. Senjati Anoman Antasena Gatot Kaca Terja ketemu karo mbahmu sampurnake patimu parat.
kaya konangan to iki aku. Iya, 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 tak kudu prayitna ngati-ati wae. Ku anggrek njaluk karo Antasena kon nguncalke tiba ning aku. Kudu tata-tata. Sadurunge nibani bres. Sampurna kowe Kakang Penemban Durna. Yang suka lima. Heeh. Ngopo are nesu apa? Ora. Lah terus are ngopo? Aku are takon karo kowe Antasena, dadi wong ki aja sok seneng goroh ya. Heeh. Nek goroh kowe ndak ora mlebu swarga. Heeh. Sengkune mau ngantem kowe. Ora. Oh, pancen cangkeme elek kok kae. Terus kowe nguncalke Sengkune? Aku nguncalke Simbah Pati mergo dikon. Sing akon? Sengkune. Muni piye? Antasena njaluk tulung aku uncalno Durna pas nanggon cengkel. Muni ngono kuwi? Heeh. Setan tenan, Kak. Diamput. Gugu karepe dhewe. Ngene Antasena. Kowe ngerti ora? Cengkelku sebenarnya iki kecetit. Oh. Mergo kena tungkake Sengkune. Heeh, terus. Nek kowe ngaku aku ki gurumu, aku ki mbahmu, bapakmu ki tak wulang apa wae, njaluk apa wae tak wenehi. Mula kowe tak takon antaraning Durna karo Sengkune abot sapa? Ya abot Mbah Durna. Nah, kuwi tegese kowe putus sing ngerti karo wong tuwa. Heeh. Njaluk tulung ya? Ya. Aku rencana penerno sirahe Sengkune. Oh, arep bales to. Loh, mestine ngono. Oh ya. Sik. Arep ngopo, Mbah? Wis. Loh kok ganti sepatu? Heeh. Arep ngopo? Iki sepatu rega 7000, pakune entek 12000. Oh. Iki nek tak kopke ning sirahe Sengkune, mesti wonge ngelekar-ngelekar. Ngono e kok dadak bales to, Mbah, ya wis nrimo. Ora, ora, ora ku lara ati aku. Mau ngaku ning gelut karo kowe terus duncalke terus nibani aku kok ning jebule goro karo aku pancen Sengkune jarak perkara karo Bagawan Durna. Terus aku kon piye? Uncana, dipaske, Ger. Paske. Kudu pas lho Antasena. Oh iya, ya manut bae. Ha, wis gak uncana. Ya. Wis ngerti kok aku. Aduh. Dewate. Pripun? Ngono ya ngono ning ora ketegelen to Dewate. Bendone temancep. Pun mangrasake ora. Aduh. Kok ngerti sampean? Ngerti mawon. Kula niku cah limpat, kula niku wong lantip kok padhake ora. Oh, nggugu karepe dhewe. Manus maning jajalanan. Sinten sing durung maju? Sajake Purawa isih sawetara. Purawa. Lho. Sing durung maju sapa? Mara gage maju. Wis gendang. Aya aja kaya bocah cilik ngger. Wah, nggih. Man, mang sewikir kula ajari, Man. Antasena, Pak D. Dursasana, ya. Kok juget-juget arep ngopo ngelabrak dapurmu? Hmm? Bondo tanganmu kerincong sikilmu. Lebok ke pakun jalan. Luwe-luwe gedene kowe tak tugel gulumu modar. Dadi kowe rene arep ngajar aku. Ya, nyo. Lho, ngopo iki?
dene butuh ngopo? Ngelajak ngajar kowe. Enyo. Bangane kowe bengak-bengok guyang-guyung joget-joget engko tak antil pisan modar lak mah kewirangan to. Enyo. Tak punjung, enyo. Nggon dodo wae, enyo. Nggon geger wae piye, enyo. Milio sak penakmu, Adi. Enyo. Ngono kuwi mbangane lho brus gluduk kewirangan kowe. Oh iya ya. Ayo. Nyo, oke wis. Oh, kendel tenan dah iki. Dodo nyo. Buri wae piye nyo? Lho nek aku ngono, iya aku percaya nek kowe kendel. Aku menang tuwa, menang rasa kalah kendel isin. Mbangane ku sing disiki kowe disik ana. Nyo, ayo oke wis, ayo. Oh, dodo wae nyo, ayo. Buri wae piye nyo? Aku iki ngopo e? Lho tawa piye? Tawa kok cepet kok gumantung le ngenyang iki wani ora kok. Oh. Nyo, ngene iki dodo nyo. Lho, cetha geger nyo. Oh iya, adake nyo ndas yo. Dodo kok nyo ayo. Buri kok piye nyo ayo. Ngene iki lho nyo. Iya nyo. Oh, wis e ayo santai wae. Ayo bareng ngopo. Dodo wae nyo, mburi wae piye nyo, mburi nyo. Aise. Santai. Ora tetek lah yo. Bres yo modar tenan aku. Ngene wae Pakde, piye? Gandeng kowe karo aku ki padha-padha satriya adu ato sing sirah. Contone, aku ngantem pindho, kowe ngantem pindho. Kowe sik yo kena, aku sik yo kena. Yo, wah berat iki. Piye wani ora? Wani. Nek mani aku sik gandeng sampean wong tuwa tak kunjung karo anaknya. Ping pindho sak banter-bantere. Engko nek mati, mati dices, wis kemar. Yo. Nyo. Wah. Mudar tenan kowe, wis to. Tak ikhlaske nek mati saka tangane Pakde Dursasana. Swarga papan kunyo wis. Yo. Mudar tenan karepmu. Iya wis nyo. Oh, awas toto-toto, wis oh, mati kowe. Lho. Sankas. Pindu-pindu to janjine? Iya. Omgar kowe. Wis. Ini, aduh modal iki, aduh. Aduh, ah ngene iki jenenge satriya tenan. Lah iya. Lho kene iya. Kok ditongak tangekke wae wis mapan kok ditongak tangekke wis. Ya nyo wis memang kowe iki tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah umur-umur. Wah cangkeme. Kuwi jenenge medeni kowe ngedonke mungsuh ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa langsung bres kok kowe dadak omong. Hame ngomong ngono kok bingung. Oh bingung tetep teratapan kok ya. Menungso normal ya padahal. Ya kene ora omong. Yo ora entuk omong. Ora. Oh. Semilah. Oh kuwi nganggo donga barang. Wis to rasa repot to. Ya, ngono ae rasa omong terus bres ngono wae mergane aku nek kowe omong iki atiku dadi tap-tapan ra penak jenenge. Wah, waduh. Ngene iki jenenge jandon. Jandon padha atose, padha digdayane ijo. Ngene pisan kas. Lho, wis pindho pisan kas. Waduh, modar iki. Oh. Wah. Yo, lanjut. Yo. Asulule. Wah. Si, tak bumoh si. Wah, buyer aku. Piye, Pak Dhe, ora apa-apa anggres gumoh ra entreng. Oh, terus yo, mudar kowe. Pindho. Iya, yo. Aduh. Wah. Waduh. Edan. Oh, sik leren sik. Apiye buyer. Yo. Ayo to, ngene gendang rampung lakone. Iya, yo. Kok saya liri, ya ben, yang penting mantem kok. Oh, ngati-hati, oh. Woi! Waduh! Wah, bajigur, pengen telung, liwat si cile.
Aku mapan terus kok ya men ya. Lera mapan piye ndase abote raja mae. Yo. Wah, edan top, wis hop. Semele. Apa? Semele. Selesai. Stop. Yo. Merdeka, merdeka. Kok kaya wong edan ya Juan. Ge kocak uteke kae. Anda anda. Maju tak gentar membelayang benar. Loh. Waduh, yang abiyoso. Mboten nginten panjenengan dumugi mriki yang sembah kula kunjuk. Wah, salaman S. Menika werdinipun saling percaya. A, adakah dalam arti salaman itu L? Lihatlah dan sebagainya. Waduh, pekok cah kae. Diantemi sirahe karo Antasena. Kopior saja ini. Wah, hahaha. Wah, lapang lagi. Kadangku Janoko kok neng kene. Iya, dasar kepala nyata. Kakang Dursasana. Salim. Wah, merdeka. Merdeka. mencok tak kandhani Dirsasana edan diantem Antasena nika nyanyi-nyanyi nembang-nembang koplak sirahe. Sampeyan yo dadak akon karo Kurawa, wong cetha Kurawa niku kalah karo putra-putra Pandhawa dadak diton. Kakang Durna Prabu Manik Maninten tanggal jawab napa mboten? Ger. Kados pundi kesanganipun anak Prabu Manik Maninten kok namung kendelan kemawon kados pundi, Ger? Nung sang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing para soto kurawa jerih kelan para putra Pandhawa. Kula treyang ngamping kiri danipun ingkang putra Manik Maninten badhe kula trajang para soto kurawa. Kosek ngger aja kesusu ndak malah keseluruh dalan sing kleru. Tanpa pamitung tanpa mbok gelar mbok gulung mung pawitan kewanen yen to mungsuh anak-anak Pandhawa mesti bakal ajur mumur tanpa dadi. Kemaringipun kowe ora usah melu-melu perkara iki. Anak-anak Pandhawa kaya arep tak gawe wirang. Yen perlu kabeh bakal tak gawe wirang. Serananipun kados pundi? Bakal tak tamani kemanden gen minggira Kumbara Resi ingkang bakal tumandhang. Aja padha girang-girang gemuyu. Aja gembelo sirahmu kowe anak-anak Pandhawa. Konangan Begawan Kumbara Resi, aku wong tuane Manik Maninten. Kelakon entuk mungsu kowe tak damu ora padha dadi reca kuandamu aja duntang Begawan Kumbara Resi legane atiku. Thank you.
daya kemandenku kowe ora bakal bisa nglawat sencake. Awakmu wujud dadi watu, dadi reca kaya ngono. Ayo, sapa sing arep bela mungsuhe Kumbara Resi regane ati. Kowe digdaya iki rak jaman Rama Wijaya mbiyen. Nek saiki kowe ora bakal duwe kadigdayan salin wujud dadi reca watu putih kaya ngono. Ayo sambata ndih tunggale legane atiku. Kumbara Resi yang maju. Oh. Terus Mak Jelik Setyaki, Siwanoman, Kakang Gagoco, Kakang Ontorjo napake kridaning Begawan Kumbara Resi. Ning ketiwasan nih, wah iki nek tak kandhani kuwi mesti kaget. Ana apa, Kang? Mak Jelik Setyaki, Wanoman, Kakang Gagoco, Kakang Ontorjo mungsuh Kumbara Resi kena daya kemandene dadi reca nih. Loh, dadi reca saiki? Iya. Wah, dalah. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi tekan semono kadigdayaning Kumbara Resi. Ing ngantase begawan utawa pendhita saka manca negara wae lah kok ngedap-edapi kadigdayane. Wis iki ora perlu kowe kokean gunung tanpa guna saiki nek ora kowe mangkat jare kowe mau sing napake kridane Prabu Manik Maninten sak wadya balane. Monggo iki kadang-kadang wis kalah kabeh. Ni menyango. Kakang Antasena, piye? Aku ora arep napake kridane Kumbara Resi. Lho. Ngapusi to kowe? Sing duwe rencana njaluk negara Ngastina sapa? Aku. Lah terus ana kahanan kaya ngene kok arep isuh lumuh ngentasi perkara? Ora napake kridane Manik Paniten karo Kumbara Resi arep oncat kowe ya. Arep mlincati janji. Ora, Kang. Lah kok arep endi? Aku arep sowan Iwang Pikulun padha wenang. Iki piye to kok malah sowan dewa iki piye? Nek nganti kanane geger kaya ngene kok malah tok tinggal. Kowe tak jaluk wae ya, tunggunen reca-reca kae mau sing kedadean saka Paman Setyaki Siwanoman Kakang Garwaca Kakang Torjo. Terus aku tak sowan Kaki Wenang. Aku tak matrosane Kaki Wenang, apa sing dadi gegayuhanku iki apa pancen rak pacak nrajang perbatang. Nek pancen dianggep leru aku arep meneng. Aku arep ora bakal nerusake lakon kowe iki ning aku njaluk patine Manik Manintenan Kumbara Resi sak wadya balane kudu saka tangane Wisanggeni. Tegese karep ndaluk daya timbul kekuatan ngono piye? Iya. Ya, nek ngono aku tak nunggu sing do dadi reca ning aja suwe-suwe lho ni. Ora. Ngono nek nganti kesuwen nek nganti reca kae ditemu wong dipindah ning ngarep omahe wong-wong Karang Pradesan malah ngrekoso ning goleki. Ora wis to, Kang. Sawise aku entuk pusaka aku bakal bali merpeki Kakang Antasena. Aku arep kudu bisa maluyakake Kakang Garukaca Kakang Torjo. Mak Cilik Setyaki apa dhewe Siwanoman? Yo. Aku njaluk pamit yo Kang, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tungguna nercane. Yo, pokoke tak anteni balimu ni. Iya, Kang. Jebul wong jireh getih wedi mati wis anggene. Ora sumbut karo nalika matur ngesaning Yai Prabu Duryudana. Nyerwetek kaya bedhek sewune bapa tegalan, ndrewili kaya grojokan. Ngandaran-andaran ngendukur kandhane nganti ora kaprah.
nanging tinemune barang ketemu karo aku lho kowe ngoncati pabaratan kowe arep mlayu menyang endi wis anggeni kowe arep mlayu menyang endi Prabu Manikmaninten ora nate tau mambu penantang lagi bisa niki ditantang karo Wisanggeni. Tekan lak-lakaning naga kowe ora gelem ketemu karo aku, tekan ngendi wae kudu tak cangking mestakamu Wisanggeni, Pak. Satrio bagus merpeki karo lakuning Prabu Manikmaninten kowe sapa ditepungake wae Satrio panengah Pandhawa Madukara Raden Janaka Raden Janaka kowe to iya dasar para nyata ana nalendra sapa Prabu Manikmaninten srayaning wong Ngastina nggon kula mamyu mbok rikat-rikatake apa mbujung suwijining kidang menjangan beburonku dudu satuwana nanging sapa sing dadi bulonku Satriya nom-noman jenenge Wisanggeni wong jireng getih wedi mati nantang marang Prabu Manikmaninten ndak ajangi jembar yen panjenengan iso ngalahke Prabu Manikmaninten keduga mboyong negara Ngastina lah kok mlayu sipat kuping lah dalah ora duwe watak Satriya sing jeneng Wisanggeni kuwi Raden Janaka Kuncang kancing langit kelap-lap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing sajake kowe murino aku ngrasani marang Raden Wisanggeni terus mak batok moto mloro ora ndedelok yen kowe ngerti kondange Janaka Janaka kuwi wong tuane Wisanggeni ana ngapa ing atasiku kowe nalindra bujung-bujung kelawan majaku. Kowe wong tuwa sing ora ngeliso ngelikke karo anak. Ing atase wujude Wisanggeni wani njaluk negara Ngastina. Ayo, iki jagung Ngastina. Iso ngalahke aku lakon ngukup negara Ngastina. Mara mapana dudu anakku ingkang bakal ngirnakke marang dedhapuramu. Nanging Janaka ing bakal keduga nguntapake nyawamu marang kayaning Bathara Yama. Wah, tinjo ngakirat legane atiku kepalap. Kulat marasan ngerjumais munyokan kamanungsan dadamu. Mati aku.
Wah. Kok semu keweden gonmu melaku tak totake nganti meh kelangan lacak pupenemban mboten nginten ingkang kula bujung si Sanggeni nanging pinanggih kalian tiang sepuhipun nami pun Raden Janaka. Lho Raden Janaka inggih sak banjure kula kelampan andon yudha kalian Raden Janaka nanging pinanggihipun jebul wah ngedap edapi tenaganipun ngedap edapi kesektenipun siro kalah ngger iya pengestri pun kawon bawa penemban minggiro tak gawene kaya dini anak-anak pendawa liane kuat nampani daya kemandenku meguru karo Raden Janaka selawase urip aku Prabu Manik Maninten. Daya sundul langit kena daya kemandenku kowe ora bakal bisa nglawat Raden Janaka. Kowe wujud reca kaya mengkono ayo. Sapa sing arep mbelani Raden Janaka legane atiku? Nginten saking katebihan kula sawang gelut kalih Nalendra muda ingkang sak yuswa Alundara Janaka. Lah kok bareng anu kendelan kemawon bareng kula cedhaki kalih Petro kok awake malik watu kaya ngoten. Walah jan wis Ndara Janaka kena ngapa Tru? Aku ora ngerti gong Pak iki piye Pak? Ndara Janaka nasibe kok kaya ngene. Sing wis dadi reca ya wis dadi reca. Neng kowe karo aku wajib mbelani sapa sing tumindak kaya ngene iki. Ora pati nduga malah. Kawane padha ora trima. Ngoyak-ayak karo begawan Kumbara Resi. Ya, seblak barat mbuh tibamu kowe.
borane ngendhaske apa to, Gong? Kurang marem. Oh. Ya wis kono nek pancen kurang marem ora. Ngendi iki, Pak? Aku dhewe ora ngerti lah kok. Digetak karo pendhita kae mau kontal kaya ngene. Tiba ning ngarep guwa. Wah. Guwa pindul sajake. Sajake. Ning ketoke dudu nola garing. Gua kok jerone murup padang kencar-kencar kaya ngono ku ya, Pak. Bagong, Nun. Gua iki lebonono. Lah kok murup padang kae dayane apa nek pancen ana wonge? Sapa wonge? Nek pancen ora ana kok ana padang sing kaya ngono kae? Bagong, moh. Engko nek kuwi kewan apa-apa malah mati nang jeron gua ora tok kukup batangku. Anak bojoku lek goleki ngrekoso, pancen kongkonan kuwi pancen anger. Ya wis. Ora usah melu-melu. Bejo rekoso, bunga susah tak sanggane tak lebonane gua kae. Ora pati ndumapa. Joget-joget nggawa ndok gemak. Ndok gemak apa to rek kena gendoko ngono kok. Gendoko kok mawa cahya, Pak. Iya. Aku dhewe ora ngerti. Coba. Lah kok sajake nek miturut gendoko iki kaya ora ana wong duwe. Ha terus? Tak bukake gendoko isine apa nala garing. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelapaton. Lerkin sanging risang mawe gandung. Wujute sandangan. Tak sawang ana telung sandangan. Nala gareng Petruk Bagong sandangan iki nggonen. Sandangane sapa? Anjur sak penake dhewe ora. Pokoke nggonen nek ora gelem nganggo. Kowe tak sotke dadi werje cacing. Ayo dinggo. Engko nek darani maling, aku sing tanggung jawab. Semar sing tanggung jawab. Engko ana sing goleki, Pak. Tak wangsulane, butuhe nggonen dhisik nala garek. Oh ya, ngestake dah yo, Truk yo. Telu to sandangane, telu wis cukup dienggo cah telu. Ya, ngestokke dawuh. Wujute Bathara Guru nrada karo Yama Dipati. Dewa kok nyimpen sandangan yang gendoga. Genah nek Bathara Guru ninggal Suralaya membo sewijining titah. Aku dari siapa, Pak? Bathara Guru. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Kakang Narada. Kakang Resi Kaneka-neka. Kaneka Putra. Berkencang. Waduh. Kudune sing dadi nrada iki Petruk ora kok Bagong. Oh, ngeyel to Gong, mau kowe milih iki ora. Wah, aku nek ora kami tuane kayangan emoh aku. Oh iya. Suarane kudu cilik. Wah, sanane elot-elot nyogok. Oh. Halo dulut kok nyogok ora. Berkencang waru doyong pak-pak pong kali codhe milih ngidul. Kakang Resi Narada. Punapa? Punapi. Punapi Adi Guru. Menika kula minangka dados rajaning para dewa mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya, Kakang. Nggih, kaleresan mekaten. Yama Dipati. Kula wonten dawuh, pukulun. Wah, jan gleleng tenan kowe. Ayo, medho nang Marcapada njabut nyawane wong-wong sing ora semangat. Iji. Monggo kula dera keparat tenan. Wis. Terus kula kedah pripun Kakang Ismaya? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan lenggao
minangka dadi guruning para dewa. Menawi menangke kula mboten kiyat lenggah wonten ing Sela Kandhem Waru Binangun. Adi guru, adi pramesti. Adi pramesti Bathara guru. Kula wonten dawuh Kakang, Sela Kandhem Waru Binangun mboten ngawi M. Engko ndak dadi Sela Kandhem Waru Binangun. Sela Kandhem Waru Binangun. Iyi Kakang nyuwun mapunten radi ketri kelanggen kula matur. Menawi ngaten Kakang Semar kula badhe bidal wonten ing Kayiwangan Suralaya. Nek ana walate aku sing jaga, aku melu mangkat neng kayangan. Lah arak ngaten tekesipun wonten linmasipun. Wonten ingkang jagi Kakang Semar. Iya tak jaga. Monggo Kakang. Kakang Rada budal wonten ing Kayiwangan Suralaya. Punapa ya, Dik Guru? Budal wonten ing Kayiwangan Suralaya. Nun nggih. Perkencong waru doyong pak pong nongko bosok dikocok kari betone. Monggo kula dereaken adik guru. Inggih Kakang. Nah ingatan ngambah Dirgantara. Ngambah Bambang Lipuro Dirgantara. Ngaten menika Kakang. Kula ngagem busana kadiwatan saged ngambah Dirgantara. Nun inggih. Yama diminim. Yama dipati. Yang mau dipati? Kula wonten dawuh, ayo ngambah Dirgantara. Wela berkencang waru doyong. Pak pak pong, pak pak pong, pak pak pong, pak pong, pak pong, pak pong, pak pong. Bagong iki dadi nerada ya wis ora bakal iso serius. Yang mau dipati tututana. Nun nggih, ngestahaken dawuh. Kiai Semar kula nyuwun pamit Rama. Iya sing ati-ati. Anak-anakku ini nek dokon serius ora gelem. Wela dalah. Jebul Kakang Rada. Punapa? Jebul kayangan menika werni-werni. Ah nggih, wajan pemandangan asik to Adik Guru. Inggih. Kakang Rada kok kendel. Niki kula teng dhuwur kamar mandi. Kakang Rada ngawur sak sekecanipun piyambak. Rada kok nginjen wong adus. Wala dalah. Wes keparat. Yama Dipati. Wonten dawuh. Ya ini ana wong dodok neng kali jabot nyawane. Ngres greget-gregeti banyu sing bening. Jabot Yama Dipati ngestoaken dawuh Pukulun Rada. Lah dewa nek ora kejem ya ora entuk. Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng. Mboya pangling kaya wisanggeni titah ulun. Iya, Kaki meneng aku ingkang sowan. Aku ngaturke sembahku konjo. Iya, Kaki. Iya, Lun Tompo. Akarya Bombong Tias Ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono. Apa wigatine jeneng kita sowan Ngabyantara wisanggeni? Kaki meneng. Mesine Kaki meneng ora bakal kekilapan opo ingkang tak tindakake ana ing jagat. Nggonku pengin mulya ake kalawan wong tuaku Pandhawa srana aku ngaturake pisungsung wujuding negara Ngastina. Lan kabeh mau wis tak rembug kalawan para kadang putra Pandhawa. Nanging ngemane lah kok samengko krasa angel nggonku bakalan jabel negara Ngastina awit saka pakartine sewijining nalindra anyar katon kang mapan ana ing negara Ngastina kang jejuluk Prabu Manik Maninten sakwadya balane. Nganti kadang-kadang para putra Pandhawa padha kena daya kepandene wekasan wujud dadi reca. Kaki meneng, apa lelakon kowe iki mengkene mau nerak pacak rajang angger sartane rajang perbatang waring para Jawata. Wisanggeni, lamun sejatine kita durung ngerti yekti mokal, nanging gandeng kita ingkang nyuwun mriksa kelawan ulun, kita ulun jarwani yen to sejatine purnaning lakon Pandhawa Ngastina mau kudu ana ing perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Dadi lamun jeneng kita bakal njabel negara Ngastina sak kukupane kuwi padha karo kita nerjang kodrating dewa. Yen kita wani njabel praja sayekti
Bratayuda ora bakal kelakon kang mangkono dewa kucem asmane. Oh ngono kaki wenang. Ya. Mula Kang Sangga kuwi cupeten semene nggon kita bakal jabel negara Ngastina. Aja nganti kelakon kita nyuwun negara marang awakmu Duryudana. Ya. Yen to kaki wenang wis paring dawuh kaya mangkono wis ayem pikirku tegese pancen dudu kewajibane kuwi sanggeni. Nanging aku njaluk tulung supaya kaki menang maringi daya kekuatan lahir batinku nggonku bakal mungsuh Prabu Manik Maninten. Aja nganti ku cemas maning Wisanggeni mergo nggonku pelayu nganti tekan mundaran diri bawana kene kaki menang. Soroteng pandam sumulo hamadangi troning pasarean. Ngenangi wadono katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiah manahan kong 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 kong. Kita ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten. Gada Inten iki besok ini narya pusaka nggon kita bakal mangrurah Satrumurga ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Aing aja kita gunakake sak wanci-wanci awit mumangsa kala besok kita nyernake Durga lan Kala. Gada Inten kena kinarya sarana kekuatan lahir batin kita Wisanggeni. Nah aku nyuwun pailah kaki wenang Gada Inten tak gunakake supaya bisa maluyakake kadang-kadangku sarta bisa nyernake Manik Maninten sak wadya balane. Mangsa borong nanging bubariku aja nganti kita gunakake maneh mundak nerak marang pewaring para Jawata. Ndang paringno tak suwune kaki menang aku budal marcapada sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Wisanggeni. Kartine Manik Maninten nganti kaya mengkene wong tuaku ingkang ora ngerti kenthang ki muring lakon pojok plereting kahanan. Lah kok kena ing aradan malih wujud dadi reca. Rama bapa Janaka tak grayang nganggo dayaning kekuatan Gada Inten, muga waluyane temala jati jati temah mulya. Rama Madukara. Kungger Wisanggeni. Bapa Janaka iya. Cupeten semene ya ngger nggonku bakal jaluk negara Ngastina. Nganti wong ato amuwaku wae kena ing aradan pokal gawe ning Prabu Manik Maninten. Bapa, aku nyuwun mangapura ya. Kabeh mau bakal tak cupet tekan semene nggonku bakal jaluk negara Ngastina ning tak suwun Bapa Janaka kondura. Wisanggeni arep menyang endi? Rampungke pakaryanku dhisik. Aku mengko sawise rampung pakaryane bali marang Drusila Geni. Sembahku konjuk marang Bapa Janaka. Iya, iya, Ngger. Aja wangkal karo wong tuwa. Iya, Bapa ngestakake dawuh. Thank you.
kacarian putra lamun gawekasan yeka wis anggene maya Wisnu kang pratento kok suwe meni sing gedhe pangapuramu ya kakang nganti sawetara wektu ya ora dadi ngopo ana sing ngrucak wujuding reca iki apa ora pangestumu ora ana tak tunggu tak lumpukke menyang kene aja nganti ana sing gawe rusak wujuding reca sing dumadi saka dulur-dulurmu kuwi tak tambanane kakang carane wis to meneng wae tak grayangi nganggo tanganku mesti padha waluya nirmala temah jati jati temah mulya kabeh kakang garo kaca kakang kontor jo mak cilik senyaki si Wanoman Kendari Soto. Wis sowan kaki wenang ya syukur. Kados pundi nggih menapa dipun lajengaken? Piye bisa ngene apa diteruske? Piye bisa ngene apa diteruske? Kados pundi nggih menapa dipun terusaken? Si Anoman kakang garwa cocok kakang Turjo, aku lagi wae sowan kaki wenang. Dawe kaki wenang pancen aku kene nyupet semene lelakonku nggonku njaluk negara Ngastina. Mergo pancen Ngastina besok ana critane dhewe nggone bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngaten. Iya. Mula kang sangka kuwi kabeh wae tak suwun kondur marang papane dhewe-dhewe. Kosik, lha kuwi arene ndi? Aku tak ngoyang manik-manik itu tak goleki. Serayaning wong Ngastina nek urung mateni manik-manik itu kok durung lega rasane ngatiku, Kang. Ya wis, ngati-ati yo ni. Yo, njaluk pamit, Kang. Yo. Kepapak keperanggul mungging ayuto kepapak bawatnya bentar kepapak bawatnya bentar nyoto satrio wirotam tomo ong ong wisang geni lagi iya manik maninten lagi kowe wong jireh getih wedi mati ora bakal aku leren nggonku ngoyak kelawan kowe yen durung mangsa kala kowe bisa tekaning mati ayo aku lunga mau pancen nata ati sarta nglumpukake kekuatan lahiran batin supaya iso nrenggalangi sarta saora-orane ngembari kridamu kowe arep ngejak apa manik maninten oh la ing kene marganing patimu wis anggene piye ning kene marganing patimu kowe iso mateni wis anggene bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Tak grayang ora jebol dadamu aja tundang manik-maninten. Kena daya panguwasaning gada inten ora tinjung akhirat nyawamu aja tundang Bambang wis anggene manik-maninten. Kados pundi
kula kinten sampun wahyaning mangsa kula kulan panjenengan wangsul kados wingi uni. Lajeng kados pundi wisanggeni sampun babar kekiyatanipun menawi mboten ninggalaken mercapada kula lan panjenengan badhe kecalan sarta kewirangan awit wekal gawinipun wisanggeni. Oh inggih, inggih ngestakaken dawuh ayo kumbara yaksa bali kaya wingi uni nggih. Jengersanipun Nyai Manikmaya kakang kane kursi sampun ngantos kawanguran dening pun wisanggeni. Monggo wangsul wonten papan anggenipun nyingkitaken busana kadewatan. Monggo Nyai Manikmaya kula dherekaken Nyai Manikmaya. Jebul dewa-dewa to sing dadi ratu Prabu Manik Maninten Kumbara Resi karo Kumbara Yaksa ya. Apa dikira Wisanggeni kuwi watake mung trima tekan semene. Nadyan wujud dewa, aku ngerti papan munyangan dirak jujuk kayangan legane atiku. Dados pundi Yayi? Elok sanget kakang. Guwa ingkang kinarya nyimpen busana gendaga. Kula padosi wonten salebeting guwa mboten wonten. Menapa sampun wonten tiyang ingkang nyidra busana kadewatan? Menawi namung titah sewantah kula kinten mboten badhe kiyap. Tentu wonten peranganipun tetiyang ingkang wantun ngagem busana lajeng minggah wonten ing kayiwangan. Gina akan kalau dangan angin jangan diko Yayi kelawan ingkang roko mandap wonten Janaloka jujuk Suralaya kakang suawi kula dherekaken. Nama sidam marai mangestu marang Manikmaya kakang. Oh lah, pergencong pergencong pak pak pong nongko bosok dikocok kari beton. Punapi adi pramesti Batara Guru kakang. Kados pundi, widodari kok sami bibar sedaya.
sarang kula caketi mongko sami prisa menawi kula menika dewaning kayangan tetuwangganing para dewa pimpinaning para dewa. Awet Iwang Palani Bathara Guru terlalu nafsu sih. Dadi widodari sami adreh kan panjenengan Adi Pramesti Bathara Guru mekaten Kakang. Menapa Kakang sampun nate dalem pertangga jiwa. Jambu diponirmala. Nggih, Adi Guru pancene ca saestu. Mekaten lho Kakang kok wonten panas ingkang sumunduling awiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Saking lepatipun Yama Dipati dipun sotaken cemplungke kawak. Tandra dimuka kemawon Adi Guru. Yo ngaduh. Yama Dipati ora sembethengan ulun kalan kita kuwi tuwa ulun. Ulun kami tuaning para Jawata ngeplaki sirah ulun. Keparat kita. Kakang Trada, ampun ampun gelut kalian Yama Dipati Kakang Trada. Ingkang sabar Kakang Trada. Kakang kane kursi. Nyoto wonten titah ingkang mantun ngagem busana kadewatan. Inggih Yayi Manikmaya. Monggo dipun jujuk wonten ing Suralaya kemawon Yayi Manikmaya. Kakang Resi kaneka warna. Berkencang Bapak Pong, berkencang Bapak Pong kali jodi sapa sing gawe. Punapa ya, Di Guru? Menika kok wonten titah ingkang mantun minggah wonten ing kayiwangan. Weh lah keparat mongko undak-undakanipun sampun kula remuk lho, Di Guru. Kok saged minggah wonten ing kayiwangan? Ya Mas Dipati, wonten dawuh cabut untuk kita. Waduh. Mboten wonten ingkang ngogak pukulun menika sembethengan sih. Ya mati Pak. Keparat kita ya. Nrada diketaki sampe nake dhewe. Oh wis penyakit ora. Kakang Nrada mbok ampun gelut terus kalian Yama Dipati. Pun paitanipun mboten cocok. Inggih Kakang. Kakang Resi. Menawi nitik anggenipun bicara menika cetha wujuding titah-titah ingkang sajaipun kirang tanggel jawab. Ayo busana ulun tak jaluk. Kita aja ngawu gawar ngawur. Ulun sang Nilakanta. Ulun dewaning para dewa. Lah kok kita aran jaluk busana ulun ki apa wis serep nyawa kita? Ayo pukulun rada busanane tak jaluk. Walah, perkencong, perkencong. Pak pak pong, pak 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 pung pong, pong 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 pong. Lah kok dadi njaluk sandangane Bathara Narada ki ketemu pirang perkara. Ya Mas Dipati, kula wonten dawuh. Titah kurang bijaksana. Titah wani nyolowetha karo para dewa. Adi Pramesti, Pramesti, Pramesti. Bathara Guru, ampun kendelan pawon. Tibane Cestri Sula. Inggih Kakang. Ya Mas Dipati, jabut nyawane iki dikukup cemplungke kawah Candra di muka. Ndak tuman wae. Ngestuaken dawuh Kakang Mlajar, Kakang Mlajar. Wah, ya Mas Dipati kurang cekat-cekat. Sing arep dijabut utawa arep dicemplungi kawah Candra di muka melajar. Dos pundi Kakang? Dioyak, dibujuk. Dibujuk? Nggih, dibujuk. Ampun nganti kadohan Adi Pramesti Bathara Guru. Thank you.
kulakun jok pukulun Bathara Guru. Iya iya ulun tompo. Iwang pikulun rodo kulantarkan bekti kulakun jok. Iya iya ulun tompo. Iwang pikulun nyomot dipati kulantarkan bekti kulakun jok. Iya iya Kresna ulun tompo. Wah Dewa dewa Dora nganggu sandangan kadewatan tekan jagat bodoh ngopo. Ora kudoro apa dene kita Kresna sayap tinggal nun mudun nun yang jagat mambangi keparangi wisang geni goni bakal jabel negoro ngestino yen to wisang geni gelem kurdo yakti orang nganti suruping sang Hyang Surya ngestino mesti bali marang panguasan ing Para Pandhawa Kurawa mesti tumpes kelor datan posiso kang mangkono kudrating dewa ora bakal lumaku kaya ngopo wiranging Para Jawata nanging bareng ulun wis wujud badan kaya mengkene bali marang gono ulun nyingetake busono busono dicolong pawongan kang kurang tanggung jawab malah saiki ngoyak-oyak marang panjenengan ulun weh lah dalah kok ora pati nduga mono pukulun lah terus seminggah tiang-tiang menika mangke kula badhe ngadili pukulun yo Kresna ulun jaluk tulung yo nggir. Bathara Guru arep medun kok bali munggah meneh kae ngopo? Engko anggere ora medun tak uncali sendata cakra malah gogrok sirahe modar. Ya ngono apa piye? Om wilahing Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng sinunggi tatan awrat yen sinunggi awrat wajibe dipikul bae inggih pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya Narayana ulun tampa karya bombong tias ulun alwet pengestu ulun tampa nono jengger kesawa kula pundi gratosaken jimat namung kula suwun busana kula aturing lukar lho Sutar ki bapakne Tatin. Nglukar pukul ora ngono tadi ulun ki ora pati cetha nggone nampa parang atur kita. Diuculi ora? Diuculi ora? Lho Kresna, ulun iki Bathara Guru luweh, Manikmaya luweh, Pramesti Jatimurti luweh. Ora tok uculi tak uleng-uleng modar kowe. Tak tibani pusaka mati kowe. Ayo diuculi. Oh iya, iya. Iya siap. Tak nguculi neng kono. Sopo? Gareng ngono kok. Ana Bathara Guru kok pincang. Wah, konangan juragane iki ora iso ndelik. Ngrekoso wis. Ye ora kena ye. Perkencong warudayong pak pak pong kali codhe. Sapa sing gawe? Sapa? Bagong. Apa iya? Iya. Wah, Bathara Narada. Ae putulun. Werkudara. Iya, iya nggir. Perkencong pak pong kali codhe sapa sing gak iya iya Werkudara ulun salin ulun wah aku nganggo digajul ya reng ewe ngeyel wah wis dadi dewa dewa ya ngerekoso waduh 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 ini mau dipati kok ngawur Bagong kok dijabut nyawane ayo balik ke balik ke Bagong ini adimu kok wis ben sengit aku. Dadi Narada kok ngrekasake. Mak urip. Oh, wis telek ya ora. Nyawae dijabut ora. Ayo Petruk Salin nggih. Anggere ketemu piyai siji iki mbok angus sandangan 1000 wis to. Ora bakal iso. Lho la iya lah nggih.
Iwang Pikulun Bathara Guru, Iwang Pikulun Rada lan Iwang Pikulun Nyoma Dipati daturi tindak mrene beto. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kresna sepisan meneh ulun ngaturake panuwun. Lan upama kita bisa sak pejagong lan wisanggeni elingno cupeten nggone tumindak bakal njabel negara Ngastina. Inggih, kula ngestaken dawuh ulun kundur makayangan jonggir. Inggih, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka kumpul. Wah. Sanggeni aku dhewe ingkang wis entuk sabdaning Wang Jatimurti ingkang nyuwun pangapura marang sira. Apa to sababe Iwang Bathara Guru gone mambengi kepareng karepmu ngono bakal njabut negara Ngastina. Sabab lamun wis sanggeni gelem tumandang yekti negara Ngastina kuwi ora nganti tekan suruping surya bakal bisa bali marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging kang kaya mengkono bakal miradati marang kodrating jagat. Nerak pacak nerajang perbatang wisang geni ngono wa? Iya iya, aku wis entuk dawuh kaki penangko ya ngendikaning Waha Dwarawati lan aku wis terima ake ya mung mongso kalau besok aku duwe kewajiban ngendikaning kaki penang kudu, aku ingin kudu ngerampungi pakaryan. Iya pun wa wis ngerti nggir kang ya mengno bali ya marang kasatrianmu pokaling para soto kura mengko men diresiki karo wong atuh amun jadi pati aku ngantor kesembah ya wa. Bapak Kiai Jodipati aku ntar kesembah, aku matur nuwun tak bali marang Drepsila geni. Yo, nggir, cah bagus bali yo, tak pengestoni cah bagus. Wah, mati jagone Ngastina bela. Wah, ayo ngejak apa mati dereng aku. Wah.